undak-undakanipun pun kathah kok bojo kula niku. Kala mangsane mboten sok ditimbali ten ngen cucalan ngeten iki nggih dadi guru pengrawit. Nggih, murid-e wedok-wedok kathah sanget. Nabuh ya saged. Mboten. Oh, sampean senengane kowe iki napa, Ding? Yen ora ora sok nganu merendahkan ngono kuwi. Aja kaya ngono kuwi mbok menawa sesuk nek sampean ora diundang dakel kon nendang. Ngurung goreke gawean wong lanang kowe kok mesen. Ora lah ya kala maksane nek sepira ya iso dadi anu pengendang to. Sepi ora rame ngono maksud tak. Ha iya. Ya ngajak tanggane rame kok dadi mana. Sampean iso ora. Ora. Rasa. Engko bakeh aku baen wis. Wong bagamu mung sithik kok kon ngopek. Lah ya justru sithik kuwi. Ya. Ya. Jajal ora apa-apa, Mas. Mboten bajange mangke ndak kenelah rasakne udan. Wis wektu lha isih suwe iki. Karo ben piyai kene iki padha seneng karo jenengan kok. Sampeyan kok ngene. Eh, kok jenengan iki disenengi karo piyai ngisor ya dijog tanggale ora iso. Ya. Dene lak ya iso. Sampane ampun sing-sing ngoten niku mboten sah anu Mbok Jange. Kula menika mboten saged menapa-menapa saged kula nyinamengaken kemawon. Nah, ingkang kula ajrih awit kula mboten tepang kalian ya gampang langsung kaya ngene terus. Tembungke. Nyun ngapunten Mas menawi bojo kula latihan ngendang pikantuk mboten. Lho angsal ngono kok. Ngambimu hujan ora kena. Nggih, nyun ngapunten. Ayo ndang wis jajal ayo. Ndang. Lah sampean senengane ya maido pengendang kok. Wah, aku kok maido pengendang kok jo lincep-lincep iki. Wah, ora. Nyatane wah kendangane cek apik nggon aku. Lho kowe iki, kuwi jenenge cucuk tumbakan kok. Tumbak cucukan. Biasane nek ten nggen kula niku jan murid-muride kathah do gugu-gugu. Nah mriki mbok menawa sami. Lho rak ya njaluk tulung tanggane to ngono we. Nyun ngapunten Mas. Enak pengendang kok rentok selonjor. Alon-alon. Jan bojoku crigis banget ora. Iki kok ora crigis yo saking kepengin aku ki ngetokke nek bojoku ki apa-apa iso. Ayo arep gendring apa pokoke ora luwes saka sampak 9 gelem aku. Aku pengin to. Ayo serpek 9 kuwi bae. Sing gampang-gampang riyen Mas. Para sederek, sing alus. Para sedulur, sing wis kebacut ndak rasa dhuwur. Kula anture ngiringi kula ngendang, pokoke anu srepek sanga nggih anggure dung ndlep men terus jenengan to. Pokoke titikane, titikane. Titikane trung ndlep. Dadi ditrungke trung ndlep. Dadi ditrungke sik. Nggih. Monggo Mas nyuwun panyengkuyungipun. Ming sak tunggulpe kok dadi dagelan ya. Ming mak tung ndlep. Lah saking sing do guyu to. Ya ora kok aku ki men anek wis ditung terus ndlepke piye ayo. Ya men tung tok kok dadi. Iya. Wong sampean ku ya gandeng-gandengke karo kahanan sing ora-ora. Wong iki unine kendang pancen gula lek mutake wedang. Ayo kendangi unine tak ngono kuwi. Tung delang tak ngono kok tung ndlep kuwi cara kendang ki aku ya arep ngono sampean iki nek karo Mbak Cange aja maido lah sesuk ora dijak lho sampean. Ya nusul kok. Ya. Ya. Ya, sedaya kemawon yo mawonten pun kadosaken menawi kula dundu ngentandu make dipun suwak menika mun. Oh, suwak. Hooh, suwak. Ya. Tungani sik. Apa sih kok copot? Nyopot tali-ali iki lho. Iku wong akeh. Akeh iki. Apa kuwi? Tumuli. Tegese apa? Watu lemu nang kali. Oh. Lah loro ta kuwi? Iki siji tunggal rama. Pi, apa? Watu tunggal diporo dadi 5. Tunggal rama, yo. Monggo, men gatosaken sedaya kemawon. Iya, iya. Ya kok meneng. Kula sampun matur sae-sae lho menika. Kok sik ta? Terus gamelan iki muni tung ndlep nong nong ngono apa piye? Ayo do nyekeli tae dhewe-dhewe. Tung ndlep nong ini kabeh do ditutul nggih para sederek nggih. Kula niki teh sabar niki mangga. Tung ndlep ning ngono ya. Ya ya. Nga
ngangge gamelan, mboten ngangge dalan sambel. Sing cetha. Monggo para sederek sepisan malih. Kula niku tesih halus. Wah ya. Wah ayo apik antep lho. Lah nggih karang nggih. Juara setunggal. Wah. Keplakane sae ya, Mbak Sae. Nggih. Wah. Beda-beda ya karo rene dhewe. Nah, sukses iki. Dasare ro sentimen ora. Ora sentimen. Waduh, ali-ali kudi. Ilang ta? Ora nang kene tratapan aku. Gur nyilethe bojoku iki. Omok tunggal rama ya. Sing siji apa kuwi telu e. Iki akeh iki tak nggone tebus wis mandek lho. Wah, kok iso? Wah, aku ngene ngono aku akeh iki mandek lho dhisik. Lah iya soalnya nek ora mandek ya nabrak sampeyan kok ya. Iki nggih. Baleni sing ngendang iki lho. Ngapa? Ngene sing ngendang iki mau disuwi penake apa kok bareng aku nganti dudung tadung. Gleleng wae. Bareng aku plecet kok kleset mandek dhewe kae. Jenenge ya memperkenyek to nek kok. Ya ora memperkenyek. Oh, jadi pindu-pindu ngadepi aku kok ngono kuwi. Gaya. Aku ki pengendang gurtekne aku ki mau umuk. Neng nek delok kan tepakane kan. Lah kula ni wong bocah gondol wewe anggar aku sing ngendangi cepet ketemu lho kok. Pengendang ngoten kan. Anu namung go gojengan mbok cange nyuwun pamundhan para. Nika sampun dipun pinangkani. Para gojengan ke wabah kabeh. Anu apa diobatke sesuk diobatke. Duit 500 kena nggo ngobatke tanganmu. Tenan kurang jaluk. Sing nek omong ora njaluk ki sapa aku ora kur ngomong. Lha iki ngobatke iki 800 dadi kurang 300. Ora sing arep tuku ki obate apa wae go rabang kaya ngono regane 8000. Obat 800.000. Obat uret. Obat uret ki obat apa? Mbok pun lajengaken mbok jane. Lah menika wonten pamundutan saking kanca-kanca pengrawe. Nggih. Ngersakaken rondo kempli. Ai, cek. Apa lora wingi lali lho. Ayo ora. Ndak pundi Mbak Ayu? Tidak pun. Kancaku suara itu nana, yang rapal nih gaya harus nyanyi. Beras mundi. Tidak pundi. Tidak pundi Mbak Ayu, pada tindak pundi. Katingan. Kepuyit. Cucak rawon. Lah sampean kene mare aku ngono kuwi.
Ya ora apa-apa kepete blaso ya men piye. Mau neng anu Mas Walu ya, ten yen prasmanan wau kanca-kanca wau sedo krungu nek si bintang tamune sampeyan terus kudu kon nganu kudu kon nembang anu. Rondo kempling. Rondo kempling. Nah nek anglem udan rem medon dantemi wae ngono. Sapa namung kulino goroh. Lah niki lagu Rondo Kempling niku teng Jakarta wingi payu pira Pak ne? Ning Jakarta iki Rondo Kempling nek liyane kene aku jane kuwi Jakarta iki Rondo Kempling tok lho 7 juta. Kuwi diopake sampean tok. Sampeane yo taune Jakarta apa? Basa Indonesia yo apal. Basa Indonesia yo apal. Wong Indonesia sampean iki piye? Basa Indonesia ne mandek napa? Yo mandek to. Nek rumansaku kiri mandek. Kok kiri? Lah iya. Berhenti no, ya ora anakku numpak bis kiri ngono gek mandek kok bise ora. Tak disi. Rasi to takon aku. Oh sampean iki uri. Aku dadi getun ngekeki dit 500 yakin. Sumpah sing dagel ki aku wae rasa kono. Angkoi boleh boleh rasa dagul lari serah lo ilo kau dah dagul. Sekali sekali pengen di, sekali sekali pengen digeguyu kok orang tu. Geguyu agak rak lambat. Udune sampaian kau muni berhenti terus aku muni kiri. Oh aku ngerti. Aku masuk mata ni aku. Aku wis tau lho bahasa Indonesia anu iki ning Jakarta di kongkon mbok aja dipethak ya niki ya. Ora. Lah ya kepiye sampeyan iki? Ora kok mbok ora kena mateni dagelan lho. Oh iya. Ku anggere iki mate dagelan iki tok bethek tenan njaluk tombok 400 senan aku. Aku mung arep takon kok. Pripun? Ana gedhang 10. Heeh. Iki nek dipangan 5 isih pira? Nah, sampeyan iki dalang kondang mbok cange kondang. Gedhang 10 nek dipangan 5 isih pira? Gedang 10 mangan 5. Nah, ya isih 5. Nah, aku kok isih utuh. Lah kok isih utuh? Lah aku takon gedang 10 nek dipangan 5, kuwi nek dipangan to. Lah kuwi ora kok sing. Jane mau Mbak Cangik ya larep bethek ya ngono kuwi. Lah ya kok aku ora lucu nek ya. Matur nuwun Mbak Cangik, anu Mbak Cangik. Wis tak nek kesempatan lho. Aku iki tak apalke. Neng YouTube Mbah Bardi tak matke tak cateti kok aku wis ngerti wis apa. Anak sak iki takon kowe. Apa? Takon apa ya sing kira-kira ora kobong iki. Ora kobong. Aku tak manteng tenan ya. Apa sebate wiyaga-wiyaga kok do nganggo mit. Lah iki rung ana iki. Rung ana. Nang YouTube rung eneng, ngono YouTube rung eneng. Apa sebabe? Sampean apa coba? Mesti kono le anu soalé budaya Jawa, pakaian Jawa. Nah aku ora. Mergane iki do duwe. Oh, mergane do duwe. Lah sing ra duwe rak aku to. Mas Gatot ra tipe. Itu asli. Aku tak takon hin. Sing digawe gong, sak ngertimu apa? Sing digawe saka gong iki wesi. Duk. Perunggu, uduk, kuningan. Uduk. Lha apa? Isih kurang loro. Apa? Laos karo jahe. Wah, jenis laos rojake kok nggo gawe gong. Duh, aku wis tau mangan kok wuh, kok tak nggone gong aku wis. Bareng tak kletakno jahe. Dadi ora kudu pesi jahe karo laos iku nggo gong. Dadi aku kokohmu anu ngiwak ngono tak sisih iku gedhe pak iki kok tak nggone gong aku. Bareng tak nggo gong iki jahe. Wah, ora ngajak. Ayo ndak mundi. Anyar ya, anyar ya bacanya. Iya. Karena nganggur sepengi ke anyar siji lho, lana anyar kabar yang entek gitu. Nah iya, bahkan siji-siji mawon. Seko sambelmu apa seko kuno? Oh, iya, manut. Sekeng kula manggil pak, kersane. Sepiten, ini kan. Nah, kowe sing apik suarane. Weh, lha usah takon iki kono kok jotakku lho. Ndak bundi Mbak Ayu, kabare ndak bundi. Ala jati ngaget kok tindak ae sampean ora nomatan itu. Weh, anu sampean Mbak Ayu apa ora wedi ketimbangane kula minten rak kok Mbak Ayu kok monggo aku lo kancani. Belajar nikah darat tak kabar, dia nak
moro tekan memake domba yo gelem. Yo. Pateng ora gawek karo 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 marang aman tuku gelang apa ateng ateng karo nyanyi kok penyanyine kaya duber masang ngono Mas. Mbak Cangek nyuwun ngapunten, pokoke arto gangsal atus jenengane kelaske. Besok kersane nggo ganti dalan sambel. Lah pripun to? Lah niku suweke. Dasari yo gamblah ngene iki kok suwek. Arane suwek. Lah tenan coba, kula tak nyuwun sing barene. Kok kowe walangan oleh-oleh momongan bapak yo ora. Kula seneng tenan, kula yakin sumpah asli tenan. Kekno. Iya, dijaluk kan. Oh, ora konsekuen iki lho Mas Oleh Mas. Iki coba to nek dibaleni jek iso ora. Heh, to ben ngono kan lan kok tak kene momongan. Niki pancen apa wae ayo ajeng pindahan. Eh, sik sing kuwi arep kuwi sing film. Apa-apa lu ngapain cari pasar kemarin? Bawa nono sing penting sesuk ora gelem nyelewang. Ora ketemu kowe. Heh? Ora ketemu no? Ora ketemu wis ora tau direkke kok makan. Nggih Mbak Cangik lu mau sing alo. Oh mbok yo ora banget. Lah aku kok mung pengen ajare kok. Ajare ora apa-apa ning lapangan kono kok dadi. Iku awu-awu kuwi mau lho. Mbok njaluk aku ana aku sitok-sitokne. Kae lho. Kae ana nggon aku iki ya iki lho. Omong aku wae kok ora. Coblosen iki. Aku biasane dilek sak wadahe kok. Aja ngono kuwi to wong kuwi yo. Awi iki aku ngerti kleleng apa. Sing gentenan to wong kira yo ngusang. Dagelan lawas isih payu. Ngombe kleru ngene ya sik digeguyu. Nek ngono kuwi nek ora sing ling lakoke ora. Oh nek ora ketiban pulung angel.